nang ndi ki anakku wis suruh pandang balik-balik lah. Bu, anak nanti Bu. Bu, anak nanti. Apa? Apa Mas? Anak nanti. Temeke nesu, Usul apa? jaluk sunat, Ayo kadang iki nyilah duit iki sing ngeweki. nyeladino Mas. Adikku sapa? Pahim. Yo saya tak rono. Assalamualaikum. Salam. Duh, pusing aku. Panen kacang gak sido. Salah wis do panen. Kok aku kadang sunatno. Kuisen. Kok aku mah disen-isen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bisa. Yo, aku ki apa marane kowe ben ajak dolan. Dolan ndi? Biasane bocah-bocah didolan kok. Hakim karo apa nek juga enek itu ning ndi iki? Ayo, ya wis yo golek yo. Ayo. Wah, Kak Mamat. Hakim ning kono yo. Paling wae wedi di sini-sini sunat bu sunat. Oh, Mama gak ngerti. Ana apa? Lapo ning kene? Lapo? Nanti neng seret gedang. Tunangan kok. Kono lho, jodolan ambek aku. Loh, iya, kene gak bakal dolan karo kowe. Lah kowe kan dong sunat. Wis witan kabeh nang apa kae. Mesti nilai duit. Aku rong panen ndak pinjam duit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Masuk lene. Aku ke pundi ge? Enggak kena enggak. Bareng aku. Iki kan jero wae apede nggih jopo diuti wong. Alah, nang jopo wae kursiku nang jero anyar. Anyar ke untuk ilinggih aku. Alah, wes. Kesang bahas masalah bangku. Apa kowe rene? Aku punya duit. Kok apa? Anakku njaluk sunat. Sunat apa? Sunat apa le? Masa anak gede kok sunat ta, Mas? Aja kuwi dek iki lho suwi aku pengen tak sunat terus duit, ora yo tutup. Enak corona ki lho. Lah kowe kung panen kacang kon suwe, Mas. Lah piye? Kurang nangis terus nih. Nyila dedek pun am kadek iki nangis terus kok. Ben ya piro? 500 wae. Kowe gak duwe 500, Mas. Duwene 400. Mosok 100 gak duwe, mbok iki 100 lah. Ya bacaane piye? Nek duwe 400 sama, Mas. Nek gak gelem yo wes ah. Seneng gak apa-apa. Lah ngene ponakan seneng. Wis, Loh, Mas, bayar kapan? dedek kita ngetik tau urung kok wis tak kok nang bayar esuk kapan. Wis anggere kerja tak bayare. Oh, Go. Waalaikumsalam. Kim. Kancane mesunat kok gak sunat dhewe. Ha. Oh, iki lho contone apa lagi bersunat. Alah. Mama berangkat.
yo kumpul balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai Bu. Selang sekadinem. Untuk ya buat tengah terus tok. Anakmu balik nanti. Gak roh. Ile. Ngedrop balik dhewe no. Ibu. Lah apa yang nangis li? Punya Mamat karo Faza. Cak bolak-balik wis nganu Mamat karo Faza terus kok. Wis le meneng ae. Ke aku sunatno aku. Yo le kira aku mesti entuk duit ke Pak Le. Tenang, Pak. Iya le. Asik, aku sunat. Asik, aku sunat. Asik, aku sunat.